Oke, follow. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di channel Ayo ID. Pada kesempatan konten sore-sore kali ini kita mau sore-sore lagi ya bos. Di posisi saya dibonceng sama Mas Bomet. Ini bos, si merah. Belakangan lagi. Di siapa saja. Ayo jelasin ini nak menit. Boleh jelasin mana? Manuel lo. Con nhìn ba. Yo bau. Ini kalau mau YouTube. Iya. Wahyu lah kok nama. Wahyu. Cai lo, muni mesu ku mau YouTube. Gak apa-apa. Case lo. Anu lo. Ica coli. Kapan? Ya Sabtu itu. Apa lek arek ngomong anu, lek nggo jloki. Tong brutu. Wow, cuk. Aku seru LG ae. Wis wandal tak kepil. Lega ya tuwa ya. Tahun ben anu mendalan ngetoni LJ. Etong polo ya deh. Ada kan Dani Mas Rin mang nang omah. Sona gunung kulon. Aku ya kon jambi ora nyau tasan basal dulu. Mari nyoba apa, Mbah? Oh, bau. Pengen aja ono kupri metu aku anu kita Kapan kano yo? Kaono. Wah, anu arek wedok yo. Iya. Cinta yo. Dudu, sampe siti kono buka gerbang. Oh, karo iki kan ora. Lul nge. Arek ono arek wedok lho kancane Denda. Apa e? Nanggung dipaten duri pemane. Kelem mancal. Sopo mancal lho. Tilpokno. Kelem makakno. Nyoro ngangkate munggah. Menurut sandu sodok. Glateli, Cuk. Njupuk semen ta cak sing anu ge masjid lho. Lah nyurung lho. Itu bang kono ini kandang ini. Apa? Kandang itu tempat wik-wik. Gak mlaku-mlaku to nek mari. Wah, ngono iku. Apa e? Pencite cari kano. Ya mbok manani paling aja ndut dhewe wae. Oleh pencet sik lur. Nyawang-nyawang sawah ngene ya, jane sawah ku akeh lek menghayal tapi tek wong nih. Pesona Gunung Penanggungan. Ngamuk. Lep aja. Ini saking nambel konten. Oh, sore-sore nyawang ini kita damai pol bos. Peh, jangan damai.
Asli basa. Suasanae. Balik mana wis. Kan sing dijak omong iki gak enak. Amit. Dalam? Oh, Tasik Penton. Tasik Penton. Kembel ngono pencite. Hah? Dur-dur cok sakasen jopo aku. Padha kan mburine omah iku sih pencite. Iki mana tukuku? Endi? Iki lho rekaman iki lho mana tukuku ne. Katel.